Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tombo ati iko limo perkarane kaping pisang mojo Quran lama nane kaping pindho salat wangi lakonono kaping telu angkan soleh kumpulono kaping papat kudu weteng ingkang luwe kaping limo sikir wong ingkang suwe salah sajine sapa bisa nglakoni mugi-mugi Gusti Allah nyembadane tombo ati iko limo perkarane kaping pisan mojo Quran lang maknane kaping pindho salat wong lakonono kaping telu wong kang soleh kumpulono kaping papat kudu weteng ingkang luwe kaping limo sikir wong ingkang suwe salah sajine sapa bisa ngelakoni mugi-mugi Gusti Allah nyembadani obat hati ada 5 perkaranya. Yang pertama baca Quran dan maknanya. Yang kedua sholat malam dirikanlah. Yang ketiga berkumpullah dengan orang soleh. Yang keempat perbanyaklah berpuasa. Yang kelima zikir malam perpanjanglah. Salah satunya siapa bisa menjalani. Moga-moga Gusti Allah mencukupi. Obat hati ada 5 perkaranya. Yang pertama baca Quran dan maknanya. Yang kedua sholat malam dirikanlah. Yang ketiga berkumpullah dengan orang soleh. Yang keempat banyaklah berpuasa. Yang kelima zikir malam perpanjanglah. Salah satunya siapa bisa menjalani. Moga-moga Allah Ta'ala mencukupi. Moga-moga Allah Ta'ala mencukupi.
يا أرحم الراحمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر.